dilit angkane bature dilit. Nggih. Nggih. Pak, nggih. Ini apa nih sih? Dalam Kon isi, Pak. Umur kalih dosa napa pinten? gemut sinten nih? SS, Pak. Sini iki nggih. Iki nggih. Wes, es. Siti. Sama. Nggih. Iya, Siti gitu, Pak, ya. Siti. Siti. Monggo. Nah, iya, anak membrugos. Alah, yang Kandang kandang serangis ya. buatan, Pak. Pun biang. Iya. Bar kobongan kae. Nggih. Kandang serangis ya. Bebutan pinten ayam ini? Yo 27 up. 27 up. Siji kerenjange yo. Ora nduk kerenjang Pak sampean. Mboten. Lah mboten mudeng nek nganggo ngoten niku. Wah, Siti tenan nih. Terus utuh nih. Sik full. Full yo. Wah. Lumah, Pak. Empus-empus ya, Pak. Bos. Ayo, Pak, yo nek. Nggih, siap. Ini dibuka iki. Nih, Pak. Nahuri mriki napa? Joyo. SS. Heeh. Wis prai PJB. PJB Prai. PJB enten Wonogiri niki kata. Ndah ngulon enten Wonogiri wis gawe Jogja ngono kuwi. nggih. Wonogiri kala wingi nggih panen teng Iramaka. Sampeyan yang mendhet mriko? Nggih, Oh. PJB. Nek pacar PJB padha mah mrana njimuk ya PJB. Iya. Gajah-gajah nggih. Ya gede-gede ngono ya. Nggih, saya. Tapi nggih, nek mriko enten RPA. Iya, nek RPA nek mergane sing cilik-cilik wis dientekne. 11. Nek mriki jenenge nek di RPA lha pran, tak pitik kulit di RPA ngoten nggih. Ya nek kulon kan populasine gede-gede. Nggih, enten sing kala wingi nggih 50 wonten sing niki 30 napa pinten ngoten niku sing kula pendhet iki. Gede-gede kandhane. SS. Ki pundi mlih kandang SS mriki? Siti. Kene iki kene nggone Nahuri. Karo daerah Kembang. Kembang, Barkah oh. ngono saiki Barkah. Barkah sing mlebet mriku anu, Iya, S Siti sedaya. Siti heeh. Nggih pun panen mriku. Napa sak andhape? Anu kono wis bar panen ki sing urung panen iki perang kandang ngono. Mriko nggih. Iki yo lagi entek nang kono entek terus rene iki. Niki Pak Dwi napa nggih? Pak Dwi. Dwi anu mesti apa kuwi MMP karo Joma sih an. Sing Barkah, kandange Barkah sak dulure kuwi sing anu. Nggih. Pindah. Nyuwun sing 17 28 mawon nek saged ngoten. Karepe sing ingun njaluk sing gedhe. Sing arep tumbas ini karepe sing sedengan mawon kan. Betul pinten Mas? 500 pinten ngoten, mboten ngantos 50, 30-an ngono. Sing griya pun umur pinten? Umur 20. Nah, rupane Pak Nahuri. Nahuri lagi wong tak suwe kono ya seminggunan. Minggunan. Ya kalau bener kabare mrikan tumut samudra gitu kan. Anu to, PJB. Oh PJB. PJB, Oh ya. PJB. Nek samudra dereng nate. Belum pernah aku. Oh. PJB. Rambane tesih utuh mboten kangge nih. Ya. Rambanan iki. Oh lah nggone Pak Indur kuwi diwet-wet ta mrene. Lah iki ora nek ora arep pedus ya kan.
Kau pira, Mas? Gasnya latusan, Pak. Oke. Cira. Lumat. Pas. Gur ka wah batang apa? Lah makane malah iku tak stop akan sing kuwi. Jangan apa aku CMC lah. Racin. Iya Pak ambune. Iya, kok batang. CMC nah pompe. Oh, Ya udah aku dikirim mudar. Ya ora kaya iki lho. Iya lah yo kek wis tak pengen ngirim sing nek. Iya alhamdulillah. Sebenarnya wono kaya ngoten iki kan. Anu kerenjange henrene. Karo sketsa mriki to Pak cara nimbang. Iya Pak. Karo sketsa mriki, gek sing ngusungi tiange 3 mriki ngoten. Jalan jadul ki ngendi timbangan sampean ta nek ngono swara kane ngene. Mboten. Nggih nek palangke mriki ngoten kelah niki. Ngaten spring palangi spring. Niki. Iya. Gek sing ngisi kon tiang 3 sing kalih mriki ngoten ngusung mriki. Endi? Kene. Kayune sing pundi sing renek. Palangi spring iki salane. Bepring ngadep kathah nih. Ya titik. Serak mawon. Ya niku kon cekap niku. Berkat rasa mboten. Wah, kuwi rosone. Iya. Kumpulan. Enggak kuwi lho, Kak. Iki lho. Iki. Sing niku setunggale, Pak. Spring petung lho kuwi. Lah iya lah gede banget. Mboten kono sing Ora lho. enten mriki kowe nek dipikul. Rapiane wonten. Ya, rasane iku genah cres niku. Rapiane. Ning gudang golek ono. Ayo kain ngendi? Mriku leh anu mriku. Ngene. Nggih. Nek mboten anu nggih lah sok oleh kajeng niku nggih saged. Mriku nggih saged. Sambil. Sami mriku mawon nggih. Iya. Mriki mawon nggih. Ning gudang min. Ayo. Selate kle tangan kulune. Disalah gede. Kuncine. Kuncine Beda ya nek. Wong sosine iki. sosi kono. Karet. Iya. Lagi seger ya. Kilo. Ya anti yo. Arit. Apa ora begal iki kok? Mboten. Iya to Pak. Ora. Gigole pripun ngene kengker taline sik ten mriki. Kurang. Mboten wong pira pot bobote, Pak. Kalau ini mau seperempat kan? Seperempat. Iya, barang ya lah itu Bang. Itu Mboten lho, Pak. Walik, Pak, diwalik. Sampe. Nggih, nggih. Lah, nek no diwalik. Nek wedi. Oh, entalek mriku mawon. Mencegah lebih baik ya. begal kayak timbangannya error. Nggih. Iku dene mboten. Ora kok sih kok. Dari aku golek tali. Ini bener ning kene kok. Bener iki. Mungkin lawang. Ben dulu. Wis sing ngusung kae ketiga mriko, kek mriki kalih. Beto mriko. Mboten lho. Pundi-pundi ki namung ngoten niku tutuk brus.
Bawa iki tapi. Kira-kira ya. Dicetal riyen sepinten Kang? Ayo, jale kan. Ngaten. Pas raudan mriki nggih saged minjing. Amene. Nggih, Ya, ya wis. penting sing munggah ngudhukke mboten nyangklak no mboten. Nggih. Dibundelke ngoten mawon. Setunggal mawon dibundelke Iya, niki. Mak. Niki mawon dibundele. Ayo, saya talekno, Pak.